Lur, iki langsung regane mumpung ning nggone daerah satu daerah lur, iki awake dhewe silaturahim marang nggone anak yatim lur. Dadi omah ana anake yatim lur, diparani. Iki ana anak yatim ana mbok rondone. Iki omahe. Iki omahe ciut-ciut sakmene iki. Ibu ngene dalem ta ora. Assalamualaikum. Mbak, Ibu wonten? Nggih. Iki ngenteni mbake. Ana yatime lho iki. Iya. Walah, panas awane. Awane panas. Panas. Awane panas. Mbak niki nganu napa? Nyampekake amanah. Nggih. Kangge jenengan. Nggih. Nggih, kula ajeng ndirikan terima. Nggih, kula ajeng anu tanglet-tanglet nggih. Nggih. Riyarak mriki. Nggih. Mboten napa-napa nggih, kula tanglet. Nggih. Anu sinten? Jenengan gadah yatim itu? Kalih. Yatime jek kalih. Nggih, niku MTS kalihan niki Sulatia. MTS kelas pinten? MTS kelas tunggal. Terus? Nembe masuk winginane. Terus? Sulatia kelas kalih. Sulatiae MI. Nggih, MI. Berarti ditilar sedo garwane jenengan pun pinten taun? Ampun umur sekawan tahun niku niki pun ajeng umur niki 7 tahun setengah. Sing cilikan niku. Berarti pun 3 tahun setengah. Nggih. Cara wong Jawa ngono wis nyewu ya, Mbak. Pun bakdo 1000 nggih. Pun bakdo 1000. Berarti ditinggali putra putri pinten? Sinten? Sinten 6. 6. Berarti sing pun nikah wonten. Pun nikah Kalih. Berarti sing dereng sekawan. Sekawan nggih. Sing setunggale pun ngiwak nganu kerja. Sing setunggale nggih kerja, sing sekolah tasih 3. Sing sekolah kelas pinten mawon? Niku SMA, MTS kalihan niku MI. SMA pundi? SMA Lasem. Oh, SMA Lasem. Niku nggih kula wau niate mriki Mbak sinten? Mbak Rupina. Mbak Rupina Hamid nggih niki kersane anu, niku kenang-kenangan. Nggih. Niku apa jenenge? Berarti kelas to SMA kelas kalih. SMA kelas kalih. Terus SMP MTS wau kelas tunggal. Nggih, terus? Terus MI ini kelas kalih. Mboten angsal beasiswa ngoten. Niku kan mboten nonton beasiswa, Pak. Ndak terus mbayari per bulan nih. Nek bayar per bulan niku mboten bayar. Mergane wonten infake kados teng MTS iku wonten infake 550. Tiap tahun. Oh, mboten enten keringanan nih. Negeri ya? Nggih, winginane niku rapate niku 550, tapi nggih kula dereng bayar. Terus wali kelasnya ngomong, "Lha Bu nek menawi kula nyuwun keringanan, nggih ngadep kalih kepala sekolah, tapi kula dereng ngadep niki." Terus sing SMA gratis. SMA gratis, Pak. Berarti SPP ini juga gratis. Oh, SMA gitu. Gratis. Berarti putrane jenengan ora-orane anu sekolah lulus tingkat SMA nggih. Nggih, Pak. Kersane Sakniki lak nggih SMA. wong saiki kerja nglamar kerja ning nggone pabrik mawon minimal SMA sederajat lur. Jadi kula niki silaturahim ning nggone Mbak Rupingah. Niki beliau ditinggal sedo garwane sudah 3 tahun setengah ditinggali anak yatim ya, Mbak. Nggih. Niki anu, niki wonten kedhik tapi mboten kathah kangge jajane putrine jenengan. Sing alit niku lho nggih. Nggih sepuntene mboten saged kathah. Nggih, Sagete nggih sak mampune kula. Lah jenengan sehat? Amin. Alhamdulillah sehat. Lah tiap hari nih ekonomine jenengan? Nggih, niku sajian tempekan kan mboten mesti, Pak. Sajian apa, Mbak? Kula sajian sandal, Teng niku. Teng toko bodi ngoten. Mboten, Pak. Teng klitikan. Terus ke bapake niku leh, Pak. Sajian bapake. Oh, ngoten. Berarti anu menawa nak sedina untuk telas untuk asal pinten kan? Pak kira-kira diprediksi wong pasar mawon nggih ora kaya riyen-riyen, Pak. Berarti asal gangsal atus? Malah. Mboten enten. Gangsal atus. Kadang wae balik barang. Akeh balike ta akeh entuke, Mbak?
Nggih nek ngeten iki nggih entuk tapi ora ngantek mono lho Pak ngeten iki. Lah kulaan sadel teng anu lesehan ngoten niku nggih, teng klitikan nggih cara bahasane. Nggih sadel plastik-plastik ngoten niku. Nggih. Nek kulaan wonten sales. Dalem? Wonten sales. Hmm. Seminggu niku biasa wonten sales kalih. Berarti nggo anu. Nggih nek kok sales regane benten. Nek sales regane nggih kulaane kok sales niku Pak nek kulaan kok kono nggih luwih murah nek langsung teng nggone Kudus misale nggih. Nggih luwih murah, cuma nggih syukur biasa kulaan sales nek Kudus kanggo duit akeh Pak sedurunge. Nggih. Nek sales kan juga sithik-sithik Nek jenengan kondisine fisike sehate sehat, Mbak. Gadah keluhan napa jenengan? Kula niku nek angger ulun nggih kontrol kok. Apa niku? Niku paru. Paru. Nggih. TBC atau Mboten TBC. napa? TBC kan harus berobat 6 bulan rutin. Nggih. Mboten. Napa niku, Mbak? Nggih kados sesek ngoten niku lho Pak. Mboten asma mboten. Mboten, tapi kula ngagem niku sing dihisab nggih kados asma ngoten niku lho Pak. Diagnosane medis napa, Mbak? Abses teng paru-paru Nggih pokoke utawa awal-awale jaman riyen sing empun dangu kok Pak kula. nggih. Empun bayine sing anake kula nomor 3. Nggih. Pun 17 tahun yang lalu. Nggih. Niki kanggo malih ngoten gampangan ngoten kebakaran penginane lho Pak. Oh, kena asap. Anu berarti kena ISPA. Infeksi saluran pernapasan atas. Iku biasanya kambuh kalau kena kecapean, kena asap, terus pikirannya, kejiwaannya capek. Iya Mbak ya. Kaget. Nah, cara wong Jawa ini kaget. Nggih. Nggih anu Mbak sinten? Mbak Rupingah kula sak kanca kalih Mas niki Gus Agus niki kancane kula. Matur niate kula mriki wau silaturahim kalih jenengan nggih. Kula nyuwun kenang-kenangan memang niki nggih niku suatu saat kula nek sowan mriki malih nggih mboten napa-napa nggih. Dadi kula tak nglanjutake teng mriko-mriko memang niate kula niku silaturahim ning gone mbah tuwa-tuwa, mbah sepuh-sepuh, anak yatim karo bapak-bapak sing urip ijen-ijen teng ndur alas jero gunung ngono kae. Dadi sepuntene ingkang kathah ganggu jenengan awan-awan nggih wayahe jenengan istirahat. Dadi kula cuma menyampaikan amanat mau sekedhik boten dereng saged kathah. Nggih, ngoten Rin. Nggih. Amin. Kula tak nyuwun pamit sak kanca nggih. Nggih, Kur.